Hanya rasa suarane pun sayek-sayek kokati satrio tatak tangguh datan kengguh saliring pake yowuh kemarang biak swasana nanjing juruning manem guru magung Suaraning wadya bala kang lumampah kumpul sajuru-juru hatoto tanceru pinasti
kudrat panguwasaning Gusti kang minangka jujuk ing ayudha Bos kemarin jengkara saking setinggil binadu rata wah utaka ya mangkono sang Alindra muda kang bos kemarin sinengkaken ngaluhur jemeneng raja najanto hambung sadina eling-eling satra kepareng mijil mboten tebih saking mampan saking kademangan sidareja mriki kewala nggih pun bagus Eko Wahyudi Kangus kemarin kinan kenas to datan dinggang sarit popi noroso sederasan kan diurenggang gulo yayah kemebiore kripto satu mah kelet lengket pindo perangku pindah dengan plop pranyontokan di tumurun ning wahyu ning judo kangus kemarin tinampi nimas ayu endang supriyanti dalasan bagus Eko Wahyudi wau toko yang mangkono kangus kemarin sinabung grido minangka dadi cucu ing langkundune nggih panjenengane bagus sentun hingga kemarin mijil saking lalandan nakeran Sirangpati sandale do Mas niku Mas pihak swasana kadherakan para widodari widodari ingkang cacah 750 dasa punjul 8 Milo datang nami muka liling ini kadang pangrenggo busono menika tasih kadangan nem penjaringan ibu ibu samini penjaringan ibu mbak yu beti minoko dadi peteteng lampah menika kemareng dari akan jengari pun sang konang pinang temanten pahut toko yang mangkono jadi pun kemareng arsonan zimun tering manti busono miak selasono tanggap sasmito kadang pangrenggo busono Mas Dalang. Dalem. Menika krus widodari saking paguyupan Wandulawu. Anjir. Paguyupan Wandulawu. Wandulawu ngemicil saking Magetan. Saking Magetan. Anjir. Ja. Mangga. Cerik lurik. Suwek pinggire jati lire ana sing duwe ya mas ya mas pite klapa rama rama
biyen mboten apa. Waria-waria sing juget ya tanjake monggo Pak walang kek iki Pak Pandu Lawu Kang para Pandu Lawu para Pandu Lawu nggih para Pandu Lawu tegesipun pijil saking Werdi Lawu ya tanjake para Pandu-pandu ke ya os sadar ya kuwati yu mangga yu Aki bobokan ini ngarep. Sinambi ngrantos foto niki pripun yu pamundutanipun Mbah No diaturke ya. Heeh. Wong ngaten. Nggih. Nggih mangke. Monggo Den Masipun sentun. Mbok bilih menika sampun tawis anggenipun tedhak tinatra sampun purna monggo.